titik korek seperti itu. Maka ini Mas ya, 2000 piro Mas ya, Kang Cito tidak ya. Tatanan laku utus swara nekani wujud kahanan nindakno titian laku he adil tatakno utapan iki aja kabeh mbok buka yen aku kowe janji urung tak tokno ing tatanan laku kang arep tak wejangno kabeh ing tatanan. Mula ajaran adil diri pribadi, ajaran adil diri pribadi tentrem ing kono bakal tak wejang ing titikane tek janji kuwasa kabeh manjing ana wujud sejatine dewi-dewi. Mula yen ana putuh sejati dawuh kuwasa kang nekani ing kono temonono ajar adil diri pribadi dhisik sing bakal ketemu ing akhir pungkasan nitik janjine dewi-dewi ing 2024 sampai 2024. Sampai 2024. Niku puncak Kang yo. Iku pembersihan akhir 2024. Utus swara dawuh, he urip saben sapa menungso kang isek kedunungan kanestan ing kono diajar adil diri pribadi. Jadi tangan ki langsung mukul tangan dhewe. Wow. Spontan. Dan ini sudah banyak di hadapan umum. Ya kan, saudara kita Mas Sahli Bojonegoro bohong di hadapan umum, langsung di warung, ya di depan warung langsung ngomong, cangkeme Sahli gak kena dipercaya, oh langsung ngomong, dia diri di depan langsung sadar deh, ya aku kok bisa ngomong cangkemku ngomong ini piye, Sahli Goro, oh nyata ini, langsung di hadapan umum. Nah, inilah Mas tatanan lungguh sejati, titikane tatanan yang tidak bisa ditawar. Ini kita tinggal membuka utuh. Iku. Berarti nek sampun diadili kalih diri pribadi, berarti makin niku kan pengadilan atau ketemu sedanten kan. Semua keluhuran yang ada di Indonesia menghilang. Jaksa, hakim, wis pokoknya sing seperti itu dengan sendirinya nggak terpakai karena sudah nggak ada nilai-nilai kuasa yang merusak. Seperti itu. Karena ini kita ini Mas ya, ini kuasa ya, ini kuasa ya. Pikiran kita, perasaan kita, angan-angan kita, batin kita, hati kita, tatanan hidup kita mau menclek, mau melenceng ya, mau berasumsi negatif itu sudah dikode. Ayo, sudah dikode. Dan ini banyak ini dulu sudah, ya kan? Langsung lampu peringatan. Rahayu wujud kanthi selamat sekabehane gede monggo. Mas mau kelisin pengakuan Surabaya. Monggo. Langsung dan tidak bisa ditawar. Wis, ya kan? Jadi ini nggak bisa, monggo, Mas Tioso. Ini nggak bisa ditawar. Ya. Nah, ini diantara saudara-saudara kita jadi saksi, Mas. Ya. Mas Jimon Riman, monggo rahayu. Nah, ini saksi-saksi loh. Sama iso cross check Mas ini. Nggih. Wis, ini diantara saksi-saksi dulur-dulur yang sudah menerima tahapan-tahapan. Wis gak iso ngomong menclek wis ra iso. Wis, ya, bisa ditanya. Karena ajar adil diri pribadi. Maka tahapan-tahapan inilah Mas yang akan mengembalikan laku wujud jiwa sempurna ini. Berarti tatanan adil ini sampun mapan kan nggih. Ini sudah didok. Ya, tapi untuk membuka secara umum, ya, malam 25. Wis. Niku napa kan niku? Buka ya nih, itu buka wajahnya kabeh Mas. Jadi itu disampaikan kabeh
mulai Kang Jito tahun 2015 sampai tanggal 24 tit iku kabeh di Berno. Swara kang dikuasakno kanggo kuwi swara nokono dibukakno kabeh. Nggih. Dadi nokono terbuka kabeh, dulur-dulur iso memahami apa sing wis diterima lan apa sing ape diterima. Maka tatanan iki Mas malam 25 ing kono ana ketentuan sing kudu tak ikuti aturan-aturane. Ngotak iki wis gak iso Mas nganggo. Nggih. Iki lho Mas ya. Kang Jito waktu kuwi kan kedawan ini Mas ya, kedawan tahun 2015 kan didhawuhi. Wis budal. Seperti itu ya. Nggih. Wis budal. Isa takone ora percaya ya. Wis budal. 2015. Kemarin malam 16. Ya tanggal 16. Dulur-dulur itu roh kabeh sing nyakseni. Nggih. Kang Jito didhawuhi. Wis nang tentrem. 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 Wis seperti itu. Wis. Niku nggih jelas ngoten kan. Ya jelas cetha dulur-dulur yo krungu. Iki. Cetha. Nah 2015 kan Kang Jito dhewe soalnya Kang Jito urung dikenal dulur akeh. Ya ono dulur-dulur tapi kan urung nemen. Tapi kenane iki dulur di anu tapi ndok bawa. Cetha sak pirang-pirang dulur. Ngene iki nek wis ana dawuh kaya ngene iki jelas ada sesuatu sing plus sing gak iso diragukan tapi opo wae iki seperti itu. Makanya tatanan-tatanan iki sampean iso kok tak kok dulur-dulur kok tak kok iki lho padha karo sekenane. Kula padha ngaku dhewe apa pertanyaane sampean seputar keteguhan ajar adil diri pribadi. Nah, laku jujur ngono Ajar adil diri. Mergo apa sing disampaikan Kang Jito gak pengen membual, enggak. Meskipun katakan Jito 2015 akan datang tatanan, tapi nokono dikai kejadian suara ini pasti datang, tapi waktu dia harus mengikuti aturanku untuk itu kan tadi, itu mau seperti itu. Kados niku kan kejadian ikan-ikan di lautan pada naik ke daratan ten ngene Jakarta niku kinten-kinten wonten kode napa niku Kang? Ya iku Mas, ngene lho Mas. Aku apa ngomong seperti itu lho Mas. Aku sareng wani Mas. Tapi iku 2017 wis disampaikno Mas. Oh, sampun wonten gambaran. Oh wis 2017 iku wis disampaikno. Nggih. Nggih. No. Sampai ana sedulur sing nang daerah kono. Pak Di, sok tahun 2002 piro Pak Di? Keluargaku tak kongkol pindah, tapi aku ora merentah lho ya. Tapi aku ora merentah, tapi iku bakal kejadian. 2017 disampaikan untuk yang akan iki. Nih, iku cetha kasesan. Piye? Kinten niku Kang, kinten gambarannya pripun Kang niku? Belak. Sampai nyalain ngati iki. Nah, nggih. Yo wis gak ono. Nggih. Zoom sementara libur nggih. Ora sementara. Wis ora sementara. Nggih. Wis ora sementara meh. Nggih. Tapi dibuka sewaktu-waktu bisa nggih. Kok menawi wonten dawuh malih ngoten. Utuh sampean bakal ketemu karo tembung ini. Lah nek ngene carane ben nemone Kang Jito terus piye? Oh, ngoten nggih. Oh. Nggih. Iya carane kok. Wayang lumpuh. Nggih. Intinya akan dikumpulkan ngoten balik kan. Mujudna swara ngono. Nggih. Dadekno siji. Ku utuh sejatine wujud. Utuh kuwasa nekane utamane dawuh ngene. Lamun tatanan iki engko dibuka der ing titikane wujud ketemu karo kenyataan wujud sempurna nindakno ajar adil diri pribadi kukuh sekabehane tatanan bakal ditelumpuno dari siji kono kesaring
Kesaring maksudnya pripun? Ya kesaring sing isek kena diamanno ya berarti aman, nek sing wis ditumpuli ya wis iso. Nah, nggih nggih. Oh, nggih. Penyaringan nggih. Iku. Wis iku Mas tatanan. Makanya tatanan iki aku kowe ucapan ngene Mas. Yen to ana tandha tatanane laku utus sejati titikane ajaran Jawa dipa pungkas sandingane titik sandingana tatanane dawuh. Oh, nekane urip. Oh, hawaku kabeh wis mlaku. Hawane kabeh wis nata. Hawa iki wis nekani, hawaku kowe dawuh wis dititik. Ana tembung nata swara kandha-kandha. Nandi cacahane laku utawa swara rahasiane wujud wis ketemu roh-roh ana. Kandha, hawa-hawaku kabeh sing bakal mapano. Dodoi dudono ndedeki tatanan tanda-tanda titiane laku sosok ana tatanane wujud woh-wohan kuwasa nekani loh-lohan kuwasa dhewe pokokane manjing ana swara dadai dudui kabeh swaraku jojoh jajane laku yoh-yohan nekani wujud ing kono nyata nyatano kabeh ing tatanan kuwasa ana sing diarani adil ketemu kenyataan. Maca swara maca hawa maca kuwasa maca tatanan gagah gagane laku nggawe ana kuwasa kang nitiki tatanan nudono boboh pasrah ing ucapan masrana cangkem bangane urip ing kono tatanan tataan nudono adep ngadepno ngadepi adepane utuhe dawuh ngomong apa wae ngomong ana hawa kang nindaki adil. Mula ana cara padha swara padha jaya nyama babathanga. Ing kono bakal nguasani tatanan, ing kono bakal ketemu nguasani adil balik ing ajaran adil diri pribadi. Mula Jawa dipungkasan nitik janji ajine manungsa saka ucap. Ajine diri saka lati. Ajine diri saka lati, saka lati ki latitikane ucap. Ajine rangga saka kuwasa.